Ini sepuh aji sepuh dalah kasepuhan ingkang tansah anggung hamestuti datang pepoyaning kautaman ingkang satuhu kinabekten. Ugi dumateng para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhur ing budi. Ugi dumateng Popo Kades Jonggo Lesari nun inggih Popo Warno. Ugi dumateng sedaya Popo Kades wonten ing Joko Madu ingkang satuhu pantes sinudarsana. Ugi dumateng Popo Mustika Leksana nun inggih Popo Camat nenggih Popo Ngadenan Hadi Priyono Esos ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ugi dumateng Popo Kapolsek ugi Popo Dan Ramil ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ugi dumateng Popo Sekdes Jonggo Lesari dalah sedaya jajaranipun ingkang satuhu bagya lan mulya. Ugi dumateng Ibu Tayub nun inggih Ibu Sumiati dalah para kadang kula kinasih seni tayub saking tlatah Watu Malang ingkang sinuba ing akrami ingkang satuhu dahat kinurmatan. Ugi dumateng para wilenggah kakung mewah putri ingkang tansah sinugata ing sagunging kahormatan, para tamu tuwin para sanagadang pitepangan ingkang jinaket ing manah ingkang tansah kaiketang suling kekadangan rinonce sekaring katresnan ingkang satuhu dahat kinurmatan. Sagung para wilenggah ingkang satuhu dahat kinurmatan, kinarya murwakane ngatur pramila langkung rumiyin sumangga kula dherekaken hangujukaken puji syukur kunjuk Gusti Gung inggih sumber gung, sumbering sumber ingkang hanyumberi sadayanipun, sumberipun gesang inggih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wonten ingkang sampun keparing kegiatan tuwin kawulujengan satemah panjenengan sadaya dalasan kula saged pinanggihan wonten ing wancin dalu punika adicara merti bumi dukuh Wanalingga kanthi winantu ing karaharjan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi sholawat lan salam tansah linuberno dumateng priyagung unggulan